ngubah baju. Spesialnya kanggo Mama Ajat, Mimi Ajat, moga-moga pada terhibur kabeh. Amin. Moga-moga pada waras kabeh. Coronane bubar kabeh. Aduh la ilaha illallah. Iya nang. Bokat turung weruh, kita sing arane apa ece-ece. Kau tadi dibacane sarja. Jare dewek Mami pengen main sulap gini Mi. Iya karo batur. Kita jago sulap gini, bokat wong kene durung weruh kita main sulap. Kita gini jagone sulap gini. Yakin ke, bokat durung weruh melotot tanah ya, mata dibuka ya. Ajak kicep-kicep ya.